Wis lowe bakno iki mang wis wayahe lautan mangan. Nah aku kan bingung to, iki mangan apa sing enak. Akhirnya iki mang aku tuku nasi Padang. Lah iki mau tuku sak porsi sing lawe ayam apa iki jenenge lali kok. Sitoke ayam laos iki. Ayam ayam balado lah. Iki mang aku pilih lawe sing ayam balado. Porsine kan lek dibungkus nasi Padang kan jumbo to. Beda karo lek sing dipangan ning nggon porsine mek tuwitik terus terang lek kaya kuli kaya aku niki lek kon mangan porsi titik ngono kurangen. Engko tenagane anu dadine malah apa jenenge rada brebet-brebet ngono kae. Lek akeh ini kan kok rada banter iso nulup-nulup barang iso. Pokoke lek porsi mangan aku ndak iso dikurangi. Engko lek dikurangi ngono weh tenan iso ndoyong miring-miring ngono kae. Kudu panggah sing akeh, sing wareg, sing lawe enak ngono kuwi pokoke. Kan ciri khas nasi Padang kan anu apa jenenge ndak padha karo rasa cita rasane sing asli kok kene kan jejel aku sing marai kepengin tuku neh jan nagih pokoke. Ning kene apa ya nek sing seneng sego Padang kaya aku ngene iki. Jajal komeno. Apa jenenge karo rekomendasekno sing panganan